Jan kaya neng desa penak tenan Endo. Enak unggas. Heeh. Pinabesu topo. Siang ratri hamba
semua Mas ya lanjut Cak. Tak kira orang ngerujak jeruk ya Mbak. Monggo Den Bagus Ngarso. Tan samar pamoring suksma Sinukmaya winayodena sepi Iyati kene maju Cahayu Udah malah ngece, wah dalah bujleng iblis anak dudu karepe dhewe hei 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 maju Cahayu maju bogel gulung-gulung kok ora enek pramen kaya ngono to, Gel. Gulung mbahmu disko kuwi. Lah mau wis matur lho. Esuk wis nyakel jane kon gulung-gulung neh kok. Kowe ora ngrasakne lelakon kuwi nek maju. Sing ngendang ki cah enom ra iso suwuk. Lho, lah mau ki kan wis ngomong to, Gel. Engko pramen aku nek tekan Oke, kowe nek gulung-gulung. Nem. Nah. Ayune tumpuk undung. Ya jeng Yati. Garwanipun ingsun wong ayu. Bogel. Waspadakno. Apa, Gel? Kayana manuk pirang-pirang mlangkring nang wit-witan. Heeh. Kae padha nyekseni yen awake nembe andum katresnan wong ayu. Bebasan sliramu kuwi tak umpamane kembang pun Kakang bakal dadi kumbange wong ayu. Bedino ngentup berarti ya? Ngentup. Iya. Bebasan sliramu kuwi rembulan Kakang pun kang ben dadi lintange wong ayu. Oh, berarti ngerik-ngeriki aku ben bengi. Mula manut ya wong ayu. Manut aku, Gel. Yen sinawang cecer lengkung-lengkung. Hei, ya jeng Yati. Wis tak gubet karo kabel kowe arep mlayu ning ndi wong ayu. Aku nyelek muni Pak D ka lho. Piye? Ono nyelek muni Pak D. Diajeng Yati. Dalem Kang Mas Bogel. Aku kuwi sugih bondo Bandu. Ber budi bawangsana kondang kaloka. Sliramu ngersake apa wong ayu. Bakal tak pinangkani waton ramu dene lintang kalawan rembulan wong ayu. Aku mau njaluk MC Jose kaya ngene kok arep dipindah ki mau piye? Iki mau ki guru-guru kepepet Pak Wit ki meneng wae sik, Gel. Oh ya, piye? Aku mau njaluk siji, Gel. Apa? Aku njaluk sampean iki setia. Yen mung prasetyanku marang sliramu, aku ora bakal kengguh karo sinden-sinden liyane. Aku ingin ngerti WA nang karo Epa lho. Iki ora tekan Epa bareng. Ula aku ya nesu. Epa ning kono bareng ya. Lah aku dek ngerti lho, nek karo tari cek koyone sampean gak gelem. Aku ora bakal kengguh yen mung karo tari. Lah iya, nek karo Mbak Yuli ya ora mungkin Yuli gelem karo sampean. Kari baten wong ayu iki. Iki baten. Heeh. Oh. Wis entek-entekan. Ora sudi aku. Ora gelem. Ijek. Apaan sane ijek? Bocok. Apaan sakadol omah kadol wong wedok apa? Lho kok jujure kaya ngono ditari ceng ya. Gandos luwes sak solahe merati. Wong ayu Ya Mas Bogel. alismu nanggal sepisan. Lambemu nyigar jambe untuk memiji timur wong ayu. Iya Kang Mas Bogel. Bangkeamu wong ayu bayuh nawon das wong ayu.
Kok yo nawon kemit ngono lho. Ki ketok ki aku ki ayu ngono lho. Apa iki wong ayu? Lho, agi ngono raimu wis. Oh, mak kilap wong ayu. Kilap pisan. Timbang iki apa iki wong ayu? Iya. Apik sliramu wong ayu. Nek ngono aku yo wong ayu. meneh ngono kan. Pel tuh. Oh, lah selamat kanu. Gawe sengsem ing pandulu manuta sira ta padha. Aja tenanan modar. Iki kesel aku. Oh, ki ora tenanan to. Kok tenanan. Lah kepiye ki sorak? Ah, coba ngono lho. Aja mbahmu. Diajeng Yati. Iya Kang Mas, bagaimana di prayatna. Legane bratane kono ingsun ya wong ayu. Iya Kang Mas. Bakal tak swargane bakal tak kepenake uripmu wong ayu. Tenane. Tenan. Sliramu ngersake apartemen bakal tak kontrakke wong ayu. Kok mau kontrak to Mas? Kok ya ditumbaske ngono MC lho. ki narkon tuku ya ora kosong kontrake. Oh, ngono. Diajeng Yati. Iya Kang. Sliramu ngersake tumpakan Toyota Pajero tak rentalke wong ayu. Kok cukup rental murah men aku ki? MC kok iya. Lho MC jare karo nyakil barang to, Ke. Kreditan berang-berang ya modal. Oh, kan kita wis oke. Oh ya wis. Diajeng Yati. Dalam Kang Mas bagaimana di prayatna. Manut ya wong ayu. Manut. Ayo tak sowanke marang pepunden-pepunden saka puncak wong ayu. Oke Kang Mas. Ayo matur karo bapakku. Sinten? Bapak Sudar sing duwe Bumi Bima. Nggih. Ayo ngersake apa? Matur dodol dhuwit to kowe dodol dhuwit kowe. Ora. Aja dodol dhuwit. Ora. Diajeng Yati. Dalam Kang. Iki bapakku nyuwun berkah pangestu awake Nyuwun dhewe berkah ben dadi warga iki sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah. Dongake kula kali sibuk dadi partner kerja ingkang sae nggih Pak nggih. Mboten enten napa-napa. Langgeng salamiya. Lah yo iki wanita kang sulistya ing warni wong ayu, wong ayu. Iya Kang Mas. Bocah kok kaya ngene ayune. Sampun nggih. Kene wong ayu, wong ayu. Oh, bocah kok ali-aline tembaga. Kok tembaga. Sesuk tak tukokke sing emas. Iya Mas. Emas sing kuning 17 karat. Iya. Jek Kang Mas Boke. Awake dhewe golek pasaran asli. Lah iya, wong aku suwe ra dijep idul aras barang. Ben ditanggap ning puncak. Dadi anake adegan ketoprak ra ketang sedelok. Dawa ngamanin apa pujaning ati kaya rasane wong nandang asmara apa to awakku
nira nakoda tanapa prau prasasatan bisa den bapatri nidam sarias Mas nggih larane lara ora kaya wong kang nandang uyung mangan radoyan rajena dolan ning omah bingung mung kudu weruh wonte ngati duga semua ayu apa ra trenyo sawangen iki awakku sing lemu klapa muda leganon nggonku nandang conto lara ati aduh dudukku semua paring usada wong kanandang uyo Jawaras campur sari katurun dengan jepun bapak terima ibu ingkang memugati langkung langkung kaki para tamu monggo katurun libur sampur sari dolaran ing keluarga bapak ninang karo ngilu laran ning lara rajena dolan ning omah bingung mung tutur wate ngati doge semua ayu apa ra trenyo sawangen iki awakku sing tur
sapa uga leganana ganku nandang branda wite ngapani dimen mari ganku lara ati aduh ya dudukku semua ora krasa apa tega balung janur paring usadya wong kang nandang matur sembah nuwun nggih rengga rawuhipun Dewi Widyawati saking keluarga Agung Widyawara. Bapakku. Lah yang kok ora gak disawer piye? Mpun sah, mboten sah, Pak. Pak mpun. Nipun kathah wau. Malah. Mpun. Katresnane wirat moyo dinapi
Terus cabutin terus. Lah kowe gek kon anu. Cepet ta. Bablaske gubuk asmara. Terus Iki kelanganane bapakku. Rombongan Pak dari Timbul. Pak Timbul. Pakku aja pokoknya digoyang sore hari ini bersama dengan Widya Laras. Katresnane ayo lebokke. Pak Isikno. Katresnane Wiratmaya. Dinapi dene Rara Sriku. Senajan bekas sira. Ranteng lampus alabuh negara. Gubuk asmara. Yang punya gubuk asmara monggo, bunda-bunda cantik. Asik. Lewat aku kelingan gubuk kae. Yen aku leren asik sekop-sekop ning jagat kok tulisan sekop-sekop warna abang sekop-sekop tandha isih legan sekop-sekop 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 alas sekop-sekop Gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali. Gubuk kae kepak crita Ibu Maya wayah wengi nganti gagat rina. Semoga saya nanti kalau udah tua ya candang biru. Oke. Tetap digigit kok, Bu. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Widya Laras. Jenayah
Sikil papa dudu. Apa kowe pancen ra kelingan jamane biyen yo Kang Mas kowe janji bunga susah padha dilakoni. Sekartaji dadi kembang putri Kediri dasar sulistyo ing warna uga kinase galuh Candra Kirana Dewi Sekartaji lalewane tansah amranani satu setya ing garwa najan kajaba akeh rupeda wis madhep mantep ing kalbu anggon deli tresno kang satuhu winengku satria utama Panji asmara bangun putra ing jenggala belajar nyoto sejarahe gambar arum tumeka seprene nalikane do ing ngene pindha mustika Dewi Sekartaji Widya laras sesak metu sedang Dewi Sekartaji dadi kembang putri Kediri dasar sulistyo ing warna uga kinase kalih Candra Kirana Dewi Sekartaji lalewane tansah amranani satu setya ing garwa najan kajaba akeh ing rupeda wis madhep mantep ing kalbu anggon deli tresno kang satuhu winengku satria utama Panji asmara bangun putra ing jenggala
nyoto sejarahe gambar arum tumeka seprene nalikane doe ngene pindha mustika putri Sekartaji Bapak Ibu saking bertamu monggo nyami dengan Widodo Sampur Sari Indonesia pimpinan Bapak Widodo. Kadang kene ora ilang gone padha ora lapo nek gunung tak cadonge sego Omahe suwung Mbak Ruki tindak karo pun garwa sugeng siang nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo gene ora ilang gone padha lara lapo Widya laras lagi sing kadang biyen nate janji ning saiki ana ngendi ana gunung tak cadonge sego jagung yen mendung tak silih capek gunung
syukur bisa nyawang gunung desa